Iya. Iya. Diam lu. Sampai kono lho, Lur. Kok nyampe kono lho, Lur? Iya. Nek gede mungkin tak rasa tambah ngerti. Tambah temenan, tambah ngerti le ngamuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur, lha iki lo nyelo-nyelo, yamene iki jam piro iki lo? Si Elis nangis njaluk nang glaga iki lo kakek nek kono kito. Ora dijak iki tambah ruwe wong gandoli rok ngalor ngidul mlebu metu digandoli. Kok rising ngrasakno? Mari ngene tak jake rono bah kono dijak kono mlaku-mlaku rono. Wes iki ya Pak tukangnya barang ya wes leren mergone mbek ngenteni ku mau lho rek sing tak kandani ning vlogku sing dhisik mau ke ana bego ku mau lho ngenteni urung teko-teko dadi saiki tak lerekne dhisik wong ben nyendak Mbah Bati suket ae bene wes iki tak tinggale refreshing. Wes nangis mani. Aja ning guyu-guyu kowe lambemu bogang. Wes gak usah ning pantai po sik, Dik. Mama, pantai. Lho. Kan wes sore, besok ae po. Loh, iki lho lur suwe. Loh, kan kandhane. Njaluk ning pantai iki lho nang. Iki lho lur lho. Loh. Enggak lo mama lo gak jahat dijak nang pantai kok malah ngelokne jahat ora sido tak jak kowe tambah. Ayo, go. Ayo nebrangat. Leye lo. Wis diguyu le. Nah, iki sing iso guyu ki piye to? Ki idumu lo. Motone lambene. Piye ki? Ngarep iki Pak. Ngarep Pak. Oh, lah iki lur. Berangkat iki ning Glaga. Dulur, aduh yang kangen desa. Ayo. Yo Elis iki nangis ae. Elis iki lho, lho kok renges iki lho, drone lho, guyu. Nah lur, inilah keindahan desa lur. Iki sih nambi melaku loh rame dari tadi iki ake wong mulai ngarit anjir ake wong mulai ngarit wes ya lor kok sambung kok sampai teko nggone pantai lihat keseruan bocil iki nang pantai ape teko kapan teko gila ya wes ketok danau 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 Toba lho wong kita podo mancing nang kene podo cal pacaran nang kene nang kene. Lho. Mane iki lho dino Minggu soalnya akeh wong dolen, akeh wong plesir. Rasa kriminal Glaga. Rame saiki yo bisa Mas yo. Aku jaman biyen ngarep mrene iki sik sepi lho. Kene iki sik tambah ngono kae lho. Saiki wis rame bingit lho. Lho, kang ngene nek rono awak dhewe sing njupuk rene wae. Lah. Nang kene iki penginapane barang yo enak, nek. Ono iki nek apa jenenge apa Mas nek? Dermulen. Juanda sih. Endi sih apa kok? Bandara. Balong kuplak. Bandara rek, iki bandara rek lho. Bandara Yogyakarta. Lho, wis celak iki cerah. Tuh. Awak dhewe ning ngurine pagre Juanda. Kok Juanda mana? Apa bandara?
iki lur wis teko. Jadi iki karo oma iki cedek mek 10 menit. 10 menit nyampe pantai. 10 menit nyampe pantai. Nah, seneng tenan lur ombake lur jen mantap lur. Oke. Jen sendamu ndi? Mana? Itu lho, ambilin. Lho kok ditaruh situ lho? Ini benu. Ulap matahari ini nang dhuwur kono kae lho, ora iso melek. Matahari ini nang kono lho, gak iso melek motoe. Duh, jauh nol api itu. Cerah ya bu tekan oma iki yo. Eh? Cerah banget, cerah nganggo banget iki lho. Yo wis tenanan lho. Oh, biyen sepeda ontel lho yo lene. Aku biyen iki nek ngarep ngene iki nggo sepeda ontel karo caca iki. Cah telu tak jak kabeh. Sinto tak gendong ngarep, sinto kae mburi. Ya suweneng ya cah iki lho. Ayo sini. Ombaknya bahaya lur, soalnya ombaknya ini gede. Wow, ombaknya sampai kelosor. Lho, kayak ular naga. Oh, ada lah. Ayo. Ini. Ombaknya kelosor. Lho, oh, ini malah seneng. Lo. Sip. Pokoknya ya Allah. Kuasanya Gusti Allah itu ya. Banyu iso munggah medun. Eh, kotor iki. Cuci tangan. Ombak iki gede lur. Tuh. Melayune sampai tutup kene. Lis. Wingi soalnya ono sing ono sing kenter wingi limo cah limo panas yo nek kene kan kita nang kono gitu deh, enggak masalah ngene lho.
tambah banter lho, tambah duku lho mbak. Wes Nadek, balik pulang Nadek. Duh, nama piye kok kayak gini, wong-wong di rumah kayak. Dek, awas Dek, ngetek Dek. Bagus. Iya, bagus. Ayo lor, boleh, wes sore. Ngeringkesi kayak dagangannya sih, gue rumah kayak. Bakul sego nanti tinggal ngayak pengen ini kepiye. Ayo, Riz. Ini mau kena ombak, wih lho lah. Jangan lho. Nah, kan. Ayo, berdiri cepat. Berdiri ya, ini banget. Ayo. Ya, wis ayo, ya. Aku tak pamit disek. Padangan dolarku kabeh senang kono nang dia ya. Pokoknya dengan seger waras kabeh. Seger waras satu belanya para rezeki ini. Dan dimudahkan segala macam urusan ya, lor. Ya, Bandung pamit disek. Matur suwun, Bandung wis disupport, wis dis... Donga-donga nih wes di apa-apa nih wes Bandung seneng, pokoknya seneng pol. Sepurane sing akeh Bandung biar anak leput, anak luput keliru nih Bandung ya lor ya. Aku nyalur sepuro ya wes aja kau sampe nih lor. Bandung tak pamit dicek, ngering kesi barang sing gue masing sing teng geletak kayak mau. Assalamualaikum, dadah.